calon ibu sungkem rumiyin dumateng calon bapak nggih ingkang garwa. Semoga calon bapak lenggah rumiyin badhe disungkemi kalian ingkang garwa. Calon bapak beritipun sungkemi dening calon ibu nuringi Roko Mas Bayu Prasetyo beritipun sungkemi dening ingkang garwo make sadaya sungkem saran-saran saribit sungkem dhumateng Romo ibu. Calon ibu sampun sumadyo wonten ngajanipun ingkang garwo nuringi Roko Mas Bayu Prasetyo bilih ingkang garwo tansah dosetyo tansah paring pangabekti atur pangabekti dumateng ingkang garwo nun nggih Roko Mas Bayu Prasetyo. Roko Mas Bayu Prasetyo tansah nampi sungkem utawi prasetyanipun ingkang garwo Ayu Putri Anindya Maulan. Sungkem paring pangabekten dumateng ingkang garwo sigro kakanti sareng-sareng kalian ingkang garwo sasanipun sungkem ingkang putri dumateng ingkang garwo sareng-sareng sarimbit sowan wonten ngasanipun Romo lan ibu ingkang sungkem piyambak mangke calon ibu bibar menika calon bapak ingkang sungkem rumiyin calon ibu sungkem dateng panjenenganipun Bapak Raden Banu Hindak Moko lajeng ingkang garwa tansah tut untat ngetut untat wonten ngasanipun ingkang Romo punapa dene calon eyang sigra tumungkul amari kelayakon jem ing bantal wadanane calon ibu nun nggih para Ayu Putri Anindya Maulana. Menapa to menggah darunane jero sumungkem anguspa padane ingkang Romo ingkang ibu. Calon ibu kalian calon bapak tansah enget parang purwaning dumadi duk rikala inaragian ing jagat. Sigra tumungkul amar gaya konjem ing bantal wadane calon bapak tanggeping asta sumembah ing jenguk kanan. Sinar taning cipta masuk ing sanubari anyadang rumentaing pangastawa saking ingkang Romo ingkang ibu prih ing griya denira arsa nindakaken tingkepan ta mitoni tansah hindayan dening Gusti ingkang Maulah Trimo Asih. Lir sindal mayang jering kali dupi ingkang Romo ibu ing swa pepadhel dening ingkang putra semedot yang wardetan bangkit sinayutan saat kalau yang lulus pamidanganipun calon bapak dan calon ibu menopoto menggah darunani jurus sumungkem angus upadani ingkang Romo ibu pengan calon bapak dan calon ibu ingat marang purwaning dumadiduk rikola inerakian ing jagat padang inget parang Romo yang kanggo sambut dangu kiri juara gani miadya delantareng tumuhu inget parang ibu yang kanggo sekawo dedo papan yugo broto sarbeting nawa condro dosari sarto aniteng anglo wentah mirkan alit ngantio dewoso sigro tumungkul amari kulaya konjem ing bantal wadane calon bapak tangkeping astos membah ing jenguk kanan sinar taning cipta masuk ing sanubari anyadang rumentaing pangastawa saking ingkang Romo ingkang ibu mrih ing griya denira arsa siraman tansah hinayan dening Gusti ingkang Maulah Trimo Asih. Paripurna siraman nyuwun pangapunten paripurna sungkeman sigro calon bapak so calon ibu bareng kakanti tumuju wonten papan siraman
lon-lonan anginipun lumaksana calon bapak so calon ibu tumuju wonten ing papan siraman sigro calon ibu kalenggaken wonten ing sak pinggiring sendang kadosipun sampun paripurna nggihipun mendhet gambar kalajengaken badhe ngracik toya kagem siraman. Monggo mendhet toya ingkang pisan saking Masjid Al-Huda Penaruban. Pisan malih monggo Ibu madosi Masjid Al-Huda Penaruban. Dipun pasrahaken dening panjenengan Bapak Raden Banu Hindat Moko tumunten dipun suntak wonten jembangan. Mendhet toya ingkang kaping kalih saking Masjid Jami Sambung Sari. Wonten toya ingkang kaping tiga mendhet saking toya Masjid Al-A'la Gringsing. Toya salajengipun saking Masjid Al-A'la Gringsing. Toya ingkang kaping sekawan mendhet saking Masjid Al-Huda Kutosari. Angka gangsal masih. Ingkang sekawan mendhet saking toya Masjid Al-Huda Kutosari. Sampun katampi dening panjenenganipun Bapak Raden Banu Hindat Moko. Kajengaken mundhut toya ingkang salajengipun ingkang kaping gangsal menika mendhet saking Masjid Baitul Muttaqin Kertosono. Wonten toya salajengipun nulungi mendhet toya saking Masjid Al-Awabin Telahap. Wonten toya ingkang pungkasan nggih masjid mendhet saking toya saking griya mriki piyambak nggih dalemipun panjenengan Bapak Raden Banu Hindat Moko kalian Ibu Widya Stuti. Lajeng dipun aduk rumiyin kesanipun waroto dados tunggal. Dipun sikek sawetawis gedhengipun saderengipun tindakan siraman beripun adani dumok teh has tumporo. Pangapunten nika cengkir tasih kirang setunggal monggo dipun lebetaken cengkir setunggal malih. Nggih kemo jaya kemo rate nembi kulawan nembi setunggal sampun jangkep. Lajeng kalajengaken has tumporo utawi dungo ingkang berkasal dening panjenenganipun Bapak Kyai Gofur. Dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Gofur kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awalin wal akhirin wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. حمد يوافي نوايك في يوم الزيد يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك والجلال الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله اللهم اننا سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد اللهم هب علينا في شهرة ما هو النجاة من النار وعافية اللهم أرنا حق وحق وارنا حق وعنا باطل باطل وارنا
Allahumma ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng panjenengan Bapak Lebih Gofur ingkang sampun kersa mangarsani waosan hastungkara utawi doa. Kali waosan doa mugi-mugi calon ibu, calon bapak, punapa dene calon jabang bayi ingkang badhe lair tansah manggih selamat rayu nir ing sambi koro. Lajengaken tumapaing siraman calon ibu Woro Ayu Putri Anindya Maulana wonten ingkang nyirami rumiyin juru sumbaga minangka tulodok utawi conto mangke ibu-ibu ingkang kajiban nyirami mirsani rumiyin akhiripun ibu juru sumbaga menika badhe nyirami. Pramila dumateng panjenenganipun ibu juru sumbaga Ibu Nani sumangga kersa nyirami ingkang sepisan minangka tulodo minangka conto. Kalian beli kabiyodo kani umeling gending angka gangsal mugi ladrang selamat kesanipun calon ibu calon bapak tansah mangke selamat rayu niri ing sambi kolo. Monggo Ibu Nani siraman ingkang sepisan saking juru sumbaga mugi Ibu Nani dumateng ibu ingkang mangke kajibah nyirami sumangga dipun pirsani kados pundi juru sumbaga utawi rias anginipun nindakaken siraman. Siraman ingkang sepisan wonten ing mustaka utawi wonten ing sirah menika anyirami cipta. Siraman sepisan wonten ing mustaka utawi sirah anyirami cipta. Lajeng mangke siraman ingkang kaping kalih wonten ing pundak tengen pundak kiwa dipun larap mentengah wonten ing jojo menika nyirami rasa. Rasa kalian mengandap mugi-mugi dumugi jabang bayi ingkang kaping tiga wiwit saking jengkuk utawi dengkul mengandap. Ingkang kaping tiga wiwit saking jengkuk mengandap monggo. Niko juru sumbaga sampun nindakaken ayahan anggapun nindakaken hanyirami calon ibu Rengi Woro Ayu Putri Anindya Maulan. Samangke kata panjenipun ing aroma calon eyang Bapak Radian Banu Hendrat Moko semoga nindakaken paring berkah pangestu kali anyirami dumateng calon ibu. Siraman ingkang sepisan wonten ing mustaka setunggal gayung los. Lajeng setunggal gayung ingkang kaping kalih wonten pundak tengen kalian pundak kiwa dilarap mentengah wonten ing jojo. Lajeng ingkang pungkasan wis saking jengku dengkul samparan mengandap ngantos samparan. Cipta rasa karsa anipun nindakaken siraman dumateng calon ibu. Monggo salim rumiyin. Lajengaken ingkang kaping tiga calon eyang putri nggih Ibu Widyastuti. Siraman ingkang kaping tiga nggih calon eyang putri nggih Ibu Widyastuti sampun sumadyo hanyirami cipta rasa karsa. Sasanipun calon yang putri Ibu Widyastuti paring berkabang itu kali anyirami calon ibu gantos sama kekatur Ibu Eko Prihatini
Semoga kesalingga saking papan palenggahan tumuju wonten ing Sendang. Sapelu paring berkah pangestu hanyi rami dumateng calon ibu Woro Ayu Putri Anindya Maulan. Ingkang nembe hangayahi siraman nunggi panjenengan ibu Eko Prihatini ingkang menika panjenenganipun Bapak Raden Banu Hindrakmoko calon yang kakung tansah ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Salajengipun siraman candhakipun kasuwun panjenengan Ibu Sari Sayamah. Kula bali Ibu Sari Sayamah sumangga kersa paring berkah pangestu dumateng Woro Ayu Putri Anindya Maulan minangka calon ibu ingkang badhe nindakaken siraman. Kalajengaken siraman candhakipun katur panjenenganipun Ibu Haryanti anyuli Ibu Besan saking Wonogiri. Siraman ingkang pungkasan nuringi ingkang garwa piyambak nuringi Roko Mas Bayu Prasetyo minangka calon bapakipun si jabang bayi. Ingkang nembe hangayahi hanyi rami nunggi ingkang garwa piyambak nunggi Roko Mas Bayu Prasetyo hanyi rami dumateng ingkang garwa Woro Ayu Putri Anindya Maulan minangka calon ibu. Paripurna siraman ingkang kaping 7 dening
poro-poro ingkang sumadyo nyirami minangka pratandha bilih perangan pitu menika mugi-mugi tansah pikantuk pitulungan saking ngarsa dalem Gusti ingkang agung Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun nggih asa suci kalajengaken mecah kendi ingkang badhe kaperatisaken dening panjenenganipun Ibu Nani saking Gringsing. Ibu ingkang calon ibu ingkang saderengipun menika tasih wonten watak aleman ugungan rawan perintah. Lancar-lancaripun prabu kali siraman menika mugi-mugi watakipun ingkang tasih lare menika ical musna menika asa suci boten pun lajengaken kalajengaken Magas Sukerto. Nggih kalajengaken Magas Sukerto badhe kairing ngeling gending angka 7 dumateng juru pandya swara sumangga mbabaraken Ungeling gering angka 7 nun inggi ungeling gering mijil wigaring tias aras pelok patet 6 kandi ungeling gending mijil laras pelok part 6 angiringi dumateng calon ibu Woro Ayu Putri Anindya Maulana ingkang sesarengan kalian ingkang garwo nun inggih Roko Mas Bayu Prasetyo badhe Magas Sukerto kadhe singkepan tali janur kuning angka 7 mas niku wau angka 6 sak mangke angka 7 mijil digaring tias pelok 6 nggih umuripun gending. Juru Subogo pengenipun Ibu Nani nembe meratirisaken tumapak ing adicara Magas Sukerto kani singkepan tali janur kuning lajeng mangke berika pagas dening calon bapak nun iki Roko Mas Bayu Prasetyo anginipun magas kanthi ngungkuraken calon ibu amga sampun pun sakjane magas menika kalian badhe melajar dengan diganipun Pak Ateman. Monggo Ibu Nani dipun pratisaken angin pun magas janur kuning janur mratandhani keselamatan mugi-mugi jabang bayi leeng jabang bayi binjang kandi lahir kandi selamat rahayu nir ing sambi kolo. Sigro kapagas Sukertaning ingkang ngleribeti wonten angganing calon ibu Woro Ayu Putri Anindya sampun kapagas janur kuning Magas Sukerto sampun paripurno ingkang nembe kepan kapratisaken dripanipun Ibu Nani wonipun anggenipun magas kalawau kalian mungkur nguburaken kalian pelajar kalajengaken adicara tanipun glundungan te brojolan ingkang sepisan Gudungan Brojolan Tigan Ayam ngantos pecah mugi-mugi jabang bayi lahir kanthi gampang gampil monggo dipun brojol brojolan kanthi gudungan kanthi lewat tengah nyamping ngantos pecah mawi Tigan Ayam lanang wadon walanang gelem wadon gelem janji selamat ngeten ngadikanipun calon bapak anginipun ngadani glundungan Tigan Ayam wonten lumantar nyampingipun calon ibu lanang gelem wadon gelem janji selamat
sampun dipun gludengaken tigan ayam dening ingkang ingkang roko sampun pecah sanalika kalajengaken cengkir ingkang dipun gambar komojo lan komonate. Grojolan cengkir dipun tampi dening ibu dipun tampi ibu rumiyin maka dipun gendong lajeng dipun beto wonten kamar sarean. Monggo dipun tampi ibu kalian nyiapaken sindur maka digendong mugi-mugi jabang bayi saged lahir kanthi slamet kapupu dening keluarga lajeng dipun tilemaken wonten ing papan panglerman. Sampun, monggo dipun gendong ibu mawi sindur, niko sinduripun niko pratandhi pilih putra sampun lair saged kawet kapupu dening ibu kang gendong mawi sindur sindur niko minangka pratandha tolak bala. Ibu Widya Stuti sampun gendong monggo dipun tilemaken wonten ing menika minangka pratandha bilih laing jabang bayi mugi-mugi saged kapupu dening keluarga. Monggo dipun remaken dipun sareaken wonten lebet ibu wonten sasana busana utawi wonten kagem sare penganten sarimbit. Kalajengaken brojolan cengkir ingkang sepisan dipun tampi dening calon bapak maka dipun pagas toyanipun dipun unjuk dening calon ibu bapak ingkang nampi ibu dipun maka ngetosi bapak nggih bapak nika nembe nilemaken calon jabang bayi mangke calon bapak nampi lajeng mangke dipun pagas dipendhet toyanipun. Katur panjenenganipun Bapak Raden Banu Hendrat Moko menawi sampun paripurna anggenipun nilemaken jabang bayi ingkang dipun ento dening cengkir. Wonten cengkir gading menika dipun gambari satrio Tomojoyo lan Tomonatih. Mugi-mugi sulistyanipun upami Raden Janoko kalian Woro Sembodro. Mugi-mugi calon jabang bayi tansah sulistyo ing warni. Pisan malih ing kabugati panjenenganipun Bapak Raden Banu Hendak Moko tansah ngaturaken wing panuwun atur ibu sebapak ingkang sampun angrawuhi salpeting adicara mitoni utawi tingkepan ing ringkang garnika. Bisa malih kantor pengipun Bapak Raden Banu Indah Moko. Semoga panjenengan ingkang wonten nginggil Pak berjolakan ingkang nampi calon Bapak lajeng make dipun pagas dipun pendet toyanipun kesanipun dipun unjuk dening calon ibu berjolan ingkang pungkasan sabun keadanan katampi dening calon Bapak dipun pagas monggo lajeng make dipun minum dening calon ibu ingkang magas calon bapak, monggo. Calon bapak inggih menika Raka Mas Bayu Prasetyo. Rodo ketuan cengkirin pokok rodo angel. Namanya pun cengkir itu jadi pun ikan tasen nem nih kau di. Ngetikan pun Pak Aral kau kelopo. Nah nih kau toyani pun sakit, dipun pendet, dipun ujuk akan dining calon ibu, nuringgi
Wara Ayu Putri Anindya Maulana, mugi-mugi saged nurunaken wiji ingkang sae menawi kakung mugi sageta dados jalma ingkang soleh, menawi mijil putri sageta dados jalma ingkang solehah. Paripurna munjuk toyo cengkir mangke balik lajengaken mantes busana kaping 7. Para menawi dumateng panjenengan Bapak Atman, sumangga kagem mantes busana dipun siagaken mapanipun wonten pundi Pak Atman? Menika badhe dipun anduki rumiyin kesaripun Radi Garing. Sasaripun nika nembe nindakaken mantes busana.